Kayak krungu suarane wong gazebo. Sopo ya? Lah, kayak duwi beneran. Aku ora petekon. Wih, ket mau. Ana sing kate tak tekok ning iki. Ya, wih, aku tetekon. Tak takon apa? Aku wingi kan pesen welut ning awakmu. Sing pesen 1/2 kilo. Endi aku ngenten-ngenteni. Lah welute wis tak deleh ning kono lho. Iya, wis sampean tampani. Sama deleh ning kulkas. Koyoke ora lho. Nek kulkas tak goleki gak ono. Enek, gak percaya sampean deloken. Tak deloki ya. Rajane ora enek jane ning kulkas. Apa dikira aku wis tuwek ngono? Aku wis enom sik kinis-kinis. Oh my god. Wow. Umurku wis 27 tahun. Apa aku sing lali ya? Tak deloke. Ora enak. Ono tibake. Aku ngomong kok ora ya lek aku lali. Lah iki tibake wis tak bumboni. Allah Akbar. Tibake wis tak tampani. Iki apa wis tuwek ya? Kayak umurku sik 27. 27. Ngaku gak ya ning duwi. Welute wis didereh kulkas. Aku kan ngomongnya malah lali. Sik tak pikire. Tapi jarine Simbah wong ki ra leh ngapusi. Berarti aku kudu jujur nek aku lalian. Aku kan seumur 17, masa aku lalian. Iki pancen aku yo lali lho. Tapi iwake ono ning kulkas. Aku tak jujur wae lah. Semangat. Harus jujur. Siapa jujur. Wih. Wih, Piye? Enek apa ora? Jujur, aja ngapusi. tibake ono wi. Ning kulkas. Mangkane sampean ki wis tuwek, mangkane lalian. Umure asline ya sik wis 57. Ngakune umur 24. Sopo ngomong aku umur 57? Bodiku. Aku bisa umur 27. 27 ki aku mak, sampean ki 57. Masa aku 57. Aku 27, kowe sing 57. Aku wong lalian wisan. Aku lho sik 27, sing 57 awakmu wi. Wis apa jere sampeyan wis, aku ngalah. Aku 27 ya. Wis aku ate dolen ae wis gak. Yang ngono kuwi wong lek lalian. Cara irunge ra kelet paling yo ilang pisan ra duwe irung.